ana satriya bagus sing mung ndingkluk nyawang karo wewayangane dhewe. Ora pangling panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna. Ya dasar para nyata. Kowe Narendra Tunggul Malaya Prabu Diwasrani. Ya. Kowe aja dadi pepalang, aja dadi sandungane laku. Anggonku bakal munggah ana ing Gunung Tidar. Apa sing nduk karepaku? Matrape Semar anggene mbangun kayangan cetha lamun tong nantang perkara karo para Dewa Suralaya. Mula kudu dilereni yen nganti wegah nampa warah nampik marang pitutur becik. Aku tega mentala ngobong kayangane Semar sing ana ing Gunung Tidar. Blangat-blangat paton utak. Kasembadan panjang kamu maton pinter jebol dadane Janaka. Wah toblak. Yen pancen ora kena ginawi becik, maju para ngarsa. Nadyan kowe kitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan. Candak saut abor mustakamu. Oh. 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 Cepat datang. Oh. Ah. Oh. Ah. What? Ya. Ah. Oh. Oh. Hey. Oh, ah, oh, eh, oh, oh, ah. Oh. Oh. Hey. Winston. Bener, kor kayu tandingmu. Ho! Loh, Edian. Pak. Loh, ah! Loh,
Ha. Oh. Oh, what? Oh. Ah. Oh. Wih. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Mundur, mundur. Arto marmo tanding. Ha. Hit. Ha. Hey. Oh. Oh. Yeah. Guri siap, Bang siap. Wedian, dagelan elek metu, dagelan dasmu pecahi. Preman dong bantengi, Bagong. Menang karo aku sembahi deri-deran. Lan nyawamu, ing kene dalan patimu. Modar kowe. Modar kowe. Wedan. Modar kowe. Heh? Modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar aku. Ayo. Hit. Hah? Hop, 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 hop. Bro. Good. Yeah. Yeah. Hai. Yo. Hai. Yo. Tenono, sesuk ora tak dungi amplop kowe. Hop, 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 hop. Awas ya! Wah! Ketiban girku, hilang nyawamu. Bukan sulap, bukan sihir. No. Oh, maju. Ramode, lepas kendali. Bukan sulap, bukan sihir. Kilo. Goblok orang. Ayo deh maju ini. Moh Jodrota musuhe gir saneke. Oh. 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 Hai. Hai. Wait. Get. Wah. Ini kok carane ngangge akal, ngangge pikiran. Wah. Arang keranjang katumu. Oh. Ha. Ha. Oh.
Ini lah padha karo senam. Iya ora. Bali. Apa mbok anggap aku tampil pisane mung limbukan karo gara-gara? Bareng kabul kok dicarak. Bali. Pinter men kowe, Dang. Ing atas intraca bola kaya ngono makon Bali ya Bali, makon huk ya huk, mergo huk. Bali. Ajari kaya kowe aku meguru karo kowe ya gelem nek ampuhe kaya ngono. Jer Basuki mawa beya lakone Panjaka kudu nganggo dhuwit. Pira anggarane aku manut? Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200 tak ajari kaya ngono kuwi. Oke, 150 ya. 200 mahar ra kena dinyang. 120. Malah saya mudun kaya ngono. Ya. Wah karo dulur hitungane ra umum. Pira? 200. Ya. Sawerane Pak Lurah mau ya. Ikhlas lahir batin, ikhlas lahir batin. Mundur. Sawangan. Ingkang pisanan megeng napas, ngedruk bumi ping 3. Pincange ngedruk bumi. Pengen iso apa ora? Pengen. Maca rapal. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa yen lair dadi satriya utama. Hop! Bali. Pergi. Ngono akeh tunggale. Ngedruk bumi to? Ya. Ping 3 nyuk, 3. Pancasila 5. Irane hubungane karo dasar negara Indonesia. Ping 3. Oke. Bar kuwi piye? Bapak lunga tapa simpah matang tuwa celali saka. Mbok sing ikhlas yang ngajari. Bapak, lunga. Tapa. Simpah idoni lho ora. Angetone dhuwit 200 lho. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Oke. Bapak Durna serar ngajari kowe. Guru ra gampang nesu guru iki. Jenenge kleru rapang ngene ya ditulis ora entuk. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa lair dadi utama. Budi utama, satria utama nyok. Ya rek. Bapak lunga tapa simbok ditengi wong. Simbok meteng tuwa, pertanyaane metenge karo sapa? Wong bapak lunga tapa iso metengi sing ngetengi sapa? Iki rapal aja dibantah. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa lambang karo sapa?
kalih. Aja nesu guyon. Engkari sewengi iki lho, Bar ki ngenteni sak ngarep ngono lho, ora ngono. Oke. Siap. Guyon rek. Apa lu ngono apa sih mbok meteng tuwa sok yen lair dadi satria utama. Rang iki piye rang? Ya mbuh ngono. Balekke. Kuwi balekno, bali ngono lho. Bali nang endi? Nang kandange swang-swang. Bali kowe muni bali dhek bali. Oke, terima kasih sayangku. Saeger kaya ngono mayar bianget kaya ngono. Bumi nyuk iso cengele kakange iki lho. Bumi. Oh iya. Oke. Bapak lunga tama simbok meteng tuwa saya lahir dadi satria utama. Bali. Oke. Jangan lho ya. Bapak lunga tama simbok meteng tuwa aja ngale. Saya lahir dadi satria utama. Maju sedikit. Oke, baby. Maju sedikit. Iya, menunduk. Iya, nyamplok ndase gareng. Rasakno gur ngelmu bakal lunga tapa 200 lho karo dulur hitungan. Sedangayuk gekono Sira Ramandaya pati ana yaksa bungsang Rama namane wil kata ini Ayoan. Suwi aku ora krungu guyumu ngono. Angel man. Kowe menang karo Swatama Kartomarma Suratayu Jayadrata monggo ning sawangene. Iki Senopati Agung negara Ngastina Satriya Banjarjuna Dursasana. Kowe wani karo aku ngibarate sulung mlebu geni, kutuk marani sunduk, ula marani gepuk. Rasah kakean sumbar yen nyata Satriya Perwira. Kowe iso nyekel aku ngono wae, aku nyembah dlamaamu. Piye? Kowe iso nyekel Hanuman, aku nyembah dlamaamu. Oh, lah mbok iya sepira banggane. Nyekel petek siji nek. Kira ing kene ngono. Alon-alon dhisik kudu telaten. Lagu Klaten ini pancen angel tenan. Yo ngono. Wes ben sik kudu sabar. Nyekel Anoman iku kudu sabar. Siji nyekel Anoman, loro nyekel sinden kudu sabar. Angger bendina dikirimi pulsa wis lak ya kenek dhewe. Wi hu ha het yo ngono lo ha at yo ora apa-apa angger ngejim diterne lak ya gelem dhewe lho. Perang aja omong ae. Perang omong ae. Lah aku lek ora omong ngono kuwi biasane diluke wis bar. Mula yo kudu omong ngono kuwi. Wah, menek. Yo ngono. Yo hat yo. Lo at wet lo ha het lo wes. Ayo. Mawut kang katrajang ing Dahana Wadya
sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora patut babar pisan para sata Kurawa ngrembyah kakehan cacah ngredo kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mlenjani tinimbang kuwirangan lan akeh nuwuhake pangorbanan. Ayo bali ning Astina dadi atur nang ngarsane anak Prabu Duryudana. Ngambang tak ngoro rinengko entang Kuralaya yekti dudu sunare Surya Candra Ndarumyang Kartika nanging gumelaring kahyangan Suralaya ya ing Jonggiri Kailasa sumunar mawa tejeng mapan wonten ing pendhapa bale marcu kundha manik lenggah agung wibawan nenggih tetungguling para Jawata Sanghyang Bathara Guru ya Sanghyang Girinata ya Risang Pasopati gadhep dening pamituwaning dewa Jawata ing sunduk pangdalu Sanghyang Narada miwah Jawata ing kahyangan Salendra Bawana Bathara Indra ya Surapati dereng ngantos Sang Girinata medhar pangandika kedadak ebah para Durandara katungka pratane widodari panggoda pangrencana saking kahyangan Dandang Mangore nenggih Sang Bathari Durga ya Sang Bathari Permuni mangkono kawijil kang pangandika mecah dumateng sepine kang swasana saking kehing tarang kono kang sugiri warata tanpa sela warata tanpa sela
para sidam sekaring bawana langgeng ndak waspadakake iki widodari ing dandang mangure Batari Durga ingkang sowan ning Bale Marcukundha Manik Kahyangan Suralaya margake diprayogakne anggen musuhan Permuni. Mun inggih kulun sang Hyang Jagat pratingkah pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-mantu konjo sandhap cenila paduka sang adi bukulun. Yo Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa. Margake Wedarna ana wigati apa semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning gimbal wigati. Nun inggih bukulun nyektosipun waleh-waleh menapa? Saderengipun kula nyuwun gunge samudra pangaksami dening kula sowan tanpa piniji nilar ing tata krami. Dening kang angka kalih pukulun yektosipun kula badhe matur wonten ngarsa paduka magepokan kalian menungso sing wis kakean umur, menungso sing kakean tingkah, menungso ingkang kakean polah. Mboten wonten sanes kejawi namung lurah wonten ing Karang Kadempel nenggipun Semar Badranaya. Sampun marambah makaping-kaping tansah ngridu dumateng raos kula anak-anak kula para baju barat ingkang mapan wonten ing Kahyangan Dandang Mangure. Dinten samangke Semar menika mapan wonten ing pucuking Gunung Tidar ngedegaken padepokan semunipun badhe ambangun Kahyangan. Patrapipun Badranaya anggenipun bangun Kahyangan menika sami kemawon ngembari dumateng pangwaos paduka sang adi bukulun Sang Hyang Jagatnata. Cetha lamun to Semar menika badhe mireng kampuh jingga kejawi saking menika. Semar menika rinten dalu tansah nindakaken puji dikir ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu ngagungaken asmanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang andadosaken anak-anak kula para jin setan priprayangan menika sami sambat mboten kiyat karana badanipun sami kepanasen kamlagar dening dahana murup. Pramila saking menika sinten malinge badhe kula sambat sebuti sampun cetha ngeglo tanpa warana Semar menika badhe wani kalian panguwasaning dewa ketiti bangun Kahyangan keng menapa paduka ingkang dipun ogreh-ogreh kawibawanipun nama kendelan kemawon to pukulun mangancur aku ning angin gugur agraning ngarapa kurnita kiri-kiri ora bumi prakempita padula mangamba-ambak udan treswalan lesus berkenjang pak pong Barudaya nun sewadi pramesti. Mboten kok nama kula menika nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaruwus. Bab menika kedadipun penggalih kanthi wening ing raos pangraos dipun itang ngantos genep dipun saring ngantos lembut sampun ngantos grusa-grusu ndak keseluruh wonten dalan ingkang kleru. Mesinipun Adi Guru sampun pirsa sanggit rungsit tumrapipun Kyai Semar Badranaya. Mesti wonten bab ingkang sinandi anggenipun bangun Kahyangan. Mila supados mboten seling surut prayogi monggo kula dherekaken tindak wonten ing Gunung Tidar nanjehaken bab menika dhumateng Kyai Semar Badranaya sampun ngantos niki mangke malah dadi rame dadi geger malah dewa dhewe ingkang badhe kewirangan. Ingkang sampun-sampun Semar anggenipun bangun Kahyangan menika mboten bangun secara wadak ning ngambangun satata batin dandane dumateng budi pekerti tindak tanduk munamuni ingkang hanjep dumateng becik tumindak lan api ing kelakuan. Mila bab menika kedadipun penggalih lho Di Kakang Narada punapi Di sampun cetha pratela bilih Semar Badranaya menika badhe ngendhih panguwaos ulun kanthi reka-reka ambangun Kahyangan. Mila sampun satrepipun kedah nampi pidana saking tetungguling Jawata. Sampun gampil matrapaken pidana. Nadyan kados pundi kemawon menika ingkang raka. Menika ingkang raka ing sampun lila legawa palenggan wonten Kahyangan Suralaya dipun paringaken dhumateng Adi Guru. Kakang Semar mung trima dadi pamong, mung trima dadi batur, dadi Panakawan. Parandenika badhe paduka siksa paduka pidana menapa mboten lepat. Pangwas tunggal wonten Suralaya menika wonten asta ulun Kakang Narada. Mila sinten kemawon ingkang dadah dawuh ulun saged ninggalaken Kahyangan Suralaya. Lah
anggere bantah dredah kudu panemu usul pamanggih yen ora cocok karo karepe entek-entekane ya dilereni entek-entekane arep dipecat nggih matur nuwun mboten sah dipecat sasi ngarep kula niki leren terus pun tinimbang wonten mriki hawane panas hawane sumuh kasempyok kamurkan lan ugi kanistanipun para dewa daya-daya kula narada nyuwun pamit ning kula percaya karma pala menika tetep wonten sapa nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur nyilih bakal balekake ndandake bakal ngunduh yen nganti wonten bebendune Hyang Agung tunggak waru narada ora melu-melu aku kok dadi pimpinan kudu tegas jenengan kudu duwe kawibawan aja gampang disetir kali naminipun Narada. Dewa-dewa yang cakrak-cakrak bagus-bagus pirang-pirang. Mbak cakrak ning keracake ora betah melek. Ning kajenge pun. Penilak bagus. Penilak sae. Timbang Narada kempong per jambul waneng. Ora nek dewa liyane, dewa dapure kaya ceret dimu kemawon. Mren jenengan singkiraken kula menika seneng kula bombong. Ora nek gunane blonjo Narada ngurmati Narada. Babar pisan ra ono pedaya apa-apa. Cangkemmu muni apa? Apa rumangsamu aku wis ado? Aku lagi pergi tekan masjid kono kuwi. Kowe iki ngelok-ngelokne aku dewa sing pikun, dewa kaya ceret, apa raimu mbejaji? Kowe lho, kowe ket lahir nganti saiki mbok dandan ayu kaya apa? Mbok lurah-lurah do gandrune asine iki merongos kaya ngono kuwi. Ora ngilu karo githoke kaya ayu-ayu kok. Dapure kaya begenggek ngendel-ngendelke. Ya ampun. Aduh kok menika kados pundi kula dipelaken begenten. Kok mboten ngewangi kula mboten bantu kula mboten ngayomi dhumateng kula. Kebangetan menika Narada kebangetan kula. Kula dipun padhaken selikur. Lah nyatane kowe nglakoni ngono apa ora Durga? Tobat. Nggih. Ning rene niki lak singen. Sami kula sampun mertobat karena papan-papan ingkang kangge pelanyan menika sampun dipun tutup wiwit taun 2014. Kula sampun mertobat. Aja pundi Bu kula? Ulun pribadi sing bakal ngadili Semar Bandranaya. Matur nuwun. Dewa Sukapa marang kang orang Mudane arum-arum Nengkanu ngawiyas Narada masalan Dewa Sukapa mulai bererasa goncang anjing langit kelap katon lerki
ngincanging alis risang maweh gandrung sabarang katulukir moya mayik saking tias balewur lumaresang kandrung Duk arisu mitra sanaya paranreh kabeh sining wana kalilan ingkang putring tunggul Malaya cumadung dawuh Kanjeng Ibu kula ingkang putra pun Jaramaya cumadung dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga anakku Prabu Dewa Srani apa dene Jaramaya nadyan klanggen kunjuk rasa matur kelawan tetungguling para Jawata wong tuamu ya pisang yang jagat pratingkah supaya midana Semar Badranaya wis disaguwining lamun kana bobol Barate ana ketleyek ing lelakon kapengkok ing Pancabaya ndak pundhut kanthi banget Dewa Srani Jaramaya aja mengku tangan lho nggih keparingipun kados pundi nadyan to sambung obor colok lintang rambatan pundak ripalungguhan iki ayo budal marang Gunung Tidar yen pancen Bathara Guru Raka Sembadan mbubarake Semarang nggone mbangun kayangan prayoga Gunung Tidar dipiuki batang sayuta ya nggih Sandya Bala Pandhawa biya gumulung mangung siring tata Kurawa kambah kungkih srukatitik katut merut larut para ratu ana satriya bagus sing mung dingkluk nyawang karo wewayangane dhewe ora pangling panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna
Ya dasar para nyata. Kowe Narendra Tunggul Malaya Prabu Diwasrani. Iya. Kowe aja dadi pepalang, aja dadi sandungane laku. Anggonku bakal munggah ana ing Gunung Tidar. Apa sing nduk karepaku? Matrape Semar anggene mbangun kayangan cetha lamun to nantang perkara karo para dewa Suralaya. Mula kudu dilereni yen nganti wegah nampa warah nampik marang pitutur becik. Aku tega mentala ngobong kayangane Semar sing ana ing Gunung Tidar. Blangap-blangap paton ucap. Kasembadan panjang kamu maton pinter jebol dadane Janaka. Wah toblas. Yen pancen ora kena ginawi becik, maju para ngarsa. Nadyan kowe kitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan. Sandak saut abor mustakamu.
kiri-kiri kenyoler Praboto abang kawlagar mangwuhing mungso aminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayan gal nubro ing ladal maglah ning tengah dalan gagah gedhe dhuwur crapan gumbalane melang-melang diadane sak tibok jembare pating granteng otot bebayune Jawa Panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wis apa andhana kendandang mangure Jaramaya kang dadi aran Minggira Semar Palungwane iki bakal tak seret wadane tindakno waton iso nglangkai bangkene Werkudara wah ngemping lara gincah pati tebak serampet hilang nyawamu
ora ngondro sepira kadigdayane Dewa Srani klawan Jaramaya. Ingkang kula jagaaken kantun paduka pukulun Bathara Guru. Pangono rangan dewa pasarean den prayitna semurire eko bali Tityone Nodayani ereng-erenging Gunung Tidar wonten wisma alit-alit ingkang jajar-jajar sinerat mawi diyan ingkang maken kancar-kancar nenggih sinebut ing kono warung Arundalu. Hanenggih papane para wanita tuna susila ing samya nyambut damel kanthi anyadi dumateng sariranira ngladeni dumateng para priya ingkang ngumbar dumateng birahi mangkono tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya sigra mrepeki paring pitutur piwulang sarta pepenget dumateng para-para ingkang nyemplung wonten ing juranging kanistan mrih purun ngambah dalan rahayu eling dumateng Purwadaksina. Matangi jroning pasarean
Gendang